kene abane kesuwen-kesuwen ngono Mas. Kaya aku lah yo. Kanca-kanca wis biasa ngono. Aku terata. Iya, aja wis biasa. Nek kanca-kanca kabeh sugeng dalu wonten ing kanan kiri panggung ten wingi-wingi so ati-ati lho ganduli ku ambruk malah. Iya luar biasa. Oke, monggo. Ya sing Dwi Damayanti. Narapaseng meko mandong miber ngiduri jagat ngulandoro ngamboro ngunggai aku no monggo diajeng Dwi Damayanti. Punten diajeng Dwi Damayanti. Menika awet tukang juru kincenge menika serat dimriki jenengan dipunaturi serat di kanan piye. Nggih, ijolan nggih. Ben ketok gambare wong ayu. Nggih, janjane tentang amriki tapi menika wonten pohon kelapa. Niki ugi wonten cagak. Kasian ya. Tadi di sini kan bisa. Yo, jare yo. Monggo dipunajengaken wonten langgam ngimpi dipunaturaken tasih sarengan Sekar Gumelar Indonesia campur sarine wong duwe gawe. Dados. Yeah.
kanca-kanca sinten kiri panggung dinikmati mawon riyen. Mangke bagiane sampean mangke wonten. Sing baku ingkang ngawasa beda menika bagiane tiyang sepuh-sepuh riyen. Nggih. No. Pawawan kados sempon. Iya wis ajujian wis ajujian sawan utuh. Nggih isih kurangen ya Mas. Iya, badan kaya ngono wong ayo. Yo, terus nggih yo. Campur sari ya yang ini. Di setiap waktu pasti ada terminale. Ada papatnya dadi ini awake dhewe iso unjal ambekan. Oke, matur suwun nuwun request ingkang sampun mlebet. Kula wau wonten caping gunung ugi Mister Mendem. Mangke dipun aturaken dipun tenggo ingkang baku nyebar godhong koro sabar sak wetara. Maka lajengaken nduk Kang Ayu yo. Langgam ngimpi.